Belum. Iya deh. Ini lah langsung. Orangnya nih. Orang yang tanya ngopi tuh ini. Saya ingat tak bakar nih sampean ini. Dibakar barang. Aku ini pengen bakar nih sampean barang loh. Tapi ini tak play loh bos. Tak play. Ben. Dan terakhir karo bos ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Hatta Blitar teman-teman. Pada kesempatan malam hari ini saya digerebek oleh Pak Sutekno. Karo tim jejak langka ini. Diceritanya bakar jagung karo godok jagung. Karena bakarnya jagung bos ya ini. Iki lah, gila jagungnya. Ganteng dia lah bakarnya jagung ya. Emang kecang yang hampir dicerui. Oh, pun kecang. Nah, iya serang kecang teman-teman. Serang seneng aku lah kecang. Nah, ih, aku ngotok dinginan isu gitu teman-teman. Wah, mateng aku ya. Ojo dilihat nih ya guys. Aku makan ojo dilihat nih ya guys. Enggak ada sunjungannya mah. Ojo. Nah, apa? Enak nganu kok. Ojo. Nek omah mah anu reget engko. Ora ana ojo ben ing kene engko mangan kok. Ora. Nah, ojo ged ora. Ojo piye to? Ning kene. Ben nek mangan mangan iki to Pak Te iki. Lek ning kok ning kene sapa sing mangan Pak Te? Dicecek sak. Ora wis tak boleh aku ndune ora Pak Te. Wah, ning omah reget kemsak. Oh, Pak Te. Sakne iki yen ora Pak Te. Ini lho bos, aku neng kene mangan kaya ngene. Aja diguyu-guyu ya, bos. Sing sabar. Upama kleru ya minta maaf. Ngono. Aku entuk kaos irek ndang lho, kaya ngene iki. Pek, ndak bagus iki. Kaos apa to, Pak Te? Kaos sek ngewei bose iki. Udu kok, Pak Te, lha kowe udu lek kowe aku kok. Oh, sing bayi sampeyan ngebayi hadiah aku no jadi itu karo dulur lanang sing ganteng dewe diwehi jadi deh iya tak awet bener iki. Halo teman-teman, wah jangan lupa ya di like, di komen, di subscribe. Apa nih gedang kayak gedang tapi iki sing isu-isu dene ana ya. Heeh. Ini sematang kabel lho, Bos. Sampeyan bakane sifat mah ta ya? Heeh. Mulo kakek aku pangan lho. Iya. Tak tutup ya, Wi. Ben ngono. Pakaian banyu lho Mas Iman. Wah, iki kaya suwi gak pakaian banyu banyu nih lah. Oh, lu tak tiba muncul titik awi mengkay mengguran. Aku kepengen bakar nih bos. Yes. Tak tiba muncul titik bang. Mengguran, udah lah. Ini nih tante bos. Saya rata bakar jagung. Tante jagung kok. Tapi tak bakar nih. Sini. Jagungnya ini berdana di dalam kau nolok Pak Te. Ini ngelor pesta terus tak kok ini. Pesta pinggir Pak Andi. Kayu pinggir lah. Pindu nih lo mengguran. Tapi nganu. Alah. Apa jenisnya? Telo. Ini di telo nih. Jadi ini mas kes. Nganu. Telo nih. Mas kes. Bisa proses loh. Yo. Entek. Entek plus. Cik. Seumben. Seumben ya? Gaya tapi ya rumahnya. Oh ya cow. Karena gila mateng paling orang tiga bar ya itu. Proses cewek. Cungli ewang ya. Lewong. Tengok lo gede nih. Wih yorok dewe tuh Pak Tedi sepil. Usap mainnya piye. Tak pupumu ya. Kamu nih, anu Pak Tik, ini Pak Tik itu wis mateng nepes jantau apa? Oh, apa sambel gue didik? Apa nih? Sambel apa nih didik? Lah dari tidak sambel Pak dan Dewi kok kayaknya apa? Oh, tidak nyambel kan? Kurang em, sambel lombok kurang, kayak uya kayak jerata. Wah, tenang. Mampu pada unggah dingin ya. Alhampun, niki mungkin buat untuk pangan niki pak umpun dahar. Mantap dahar terus mriki niki gek. Gila ya. Godong-godok kok. Kurang kepangan Pak Yudi. Udah jagung wong e. Sapa? Mas ya kan. Aku mau paling no. Ora iso apa marang wani. Paling udah jagung. Jeneng aku yo kepengin wani. Lah kuwi masak bengi-bengi. Heeh. Kuwi tadi masak no bengi. Heeh. Aku wis ndelok yo. Heeh. Urung komen-komen merengis. Maaf guys. Ayo sir ngewangi Mas Kes. Mas Kes tak sir tak iwangi aku tapi emang sibuk. Ponjo Lombok. Lah ngomong di kentek kok sudah ora mau ngomong dia sik ora. Bakso. Sing ngewangi bakso. Aku corak ora hajar to to. Katanya Ponjo Lombok sewengi ditunggoki. Kita ojo dhewe ora mau ngomong.
Ini. Sabar, Bos. Aku pesane sampean ning Bon. Gatel kabeh. Bola iki to. Ora keroken piye? Gawane nganu no. Minyak no. Minyak goreng. Minyak goreng. Lha iki minyak goreng iki. Iki sangu iki. Ayo ngene iki. Saya kan urung pati pantenan untuk kowe mangki. Wong di pekerja aku kok. Terus sik tak buak iki. Ini ki lho, duwe bolo lek sepiano jagung dibakar ning. Wah, boloke nang HP, Pak Tek. Medule. Senajan to ora mangan bareng demen. Ora mangan demen. Enak to ora mangan demen. Wis sama demen e. Aku ya. Yo ora mangan yo luwe to, Pak Tek. Poh, lon. Apa? Eh, aja. Poh, iki. Di, iki lho. Kayak bener-bener bakar jagung guys ya. Engko lah mateng aku ya arep ya jagungnya ya. Heeh. Dah, panganan. Nggih, Bek. Aku nyuruh piye to, Pak? Bek apa? Nek terano ya mbah, tapi Bek ya. Bek mboten nerwo nggih. Nggih, tra ya dulur kok. Sing pernah iki aku gak mau bakane bos itu. Baik. Eh, ya pilih sih jenenge. Pilih sih. Wes lah celo-celo mbah, aku gak nyawi ra ngono kuwi. Wes. Godok ya. Wis kan di pelitung kelan sing gedhe-gedhe ngono. Enggak wis bae. Kuwi mesti dibakar piye apa ya? Heeh. Malah geli sih. Oleh ngempeli. Ngempeli. Rene. Nggih. Akhirnya dicak cacar wae anak. Iya cita sanu tok ngono tak. Dulu ne dulu yo. Akhirnya Rene wok. Tak dicak memang. Ganggu nih, Mang. Ora, enggak. Enggak ya. Heeh. Enggak. Pokoknya kalau turu anu nama darah siapa pok? Apa anu? BA deh Pak Tek. Oh, biar anak BA buat? Jajal tak tili Pak. Tak biar ping jajal tili ya? Ya jajalnya cocok gitu. Sampean tak biar ping pindu sampean kok yang anu batin ku ngekone cuman sampe ini lho Pak Tek gawak nih nih beh ini sampe owah sampe gede gak perkara gedang ini panggul. Kae sing ngetok bek piye meneh? Lorong lorong kune kemana ya? Anu wah. Wah. Anu aku tek. Wis sing ngetok apa antok? Iku wetok ngene disogloki karo nganu. Apa jenenge? Karo genter. Karo genter. Oh, bagus gedang lho ya. Heeh. Oh, genter bek piye malah. Pengalaman wis. Ora jamblek blek kok. Wis pengalaman lho tek wong tuwa iki. Niki jek setundan lho tek. Rasane ngene iki lho. Medan nek digoreng. Tenan. Ya ben lagi sik to, lek digoreng. Tenan. Kurang dalek nggih. Iki sik mateng tok, iki sik mateng-mateng tok urung dalek, saka ngene. Rendalek tenan lagi pol. Terus urung ana rong bengi kuwi nek matenge jek diingi rasane nek kokas lek mrene. Gedang, gedang rojo awak rasane jeng koyo. Tapi lek sesuk wis luwe iki, Pak Tek. Tenan. Bapak ora tau mangan. Kula mboten nate dahar gedang. Orang duwe le. Boten gadah. Duwe. Arepe tuku ki piye ya? Loleh rono engko bakul ning kono. Ngene dadine. Enek ngono ya roh sakjane enek. Bakul gedang ya roh tapi ya noleh. Noleh ngene dadine. Enak. Wis saiki tutup nek enak lek sugi. Tenan rek, oke tenan aku demen. Tenan. Ngene iki ki enak dhewe ya lek wis muatengno digoreng enak dhewe ya. Heeh, ndalek kok. Enak. Aku di sini pora ya, aku kudu njukon. Ora saisi. Di shooting ya. Los. Wong kalau sing di omah los kok. Iya sing di shooting. Engko ngono. Wis durasi piro? Wes. Jagung godhok ya, jagung godhok ya wes. Oke, teman-teman, tak akhiri dulu videonya. Terima kasih ya sudah mensupport pendukung channel Pasat Blitar. Ki ada Pasat Tekno channel, ki kameramene tim Jejak Langkah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Anjir, tak tekonnya apa yang berdosa semua nombane.
tukang ngarit iki lho, Mbah. Wong tuwa dikon ngarit, Mbah. Jane ora sing nang nang omah. Panas sulap, guys. Luwegi gek sulap pisan. Sik lan nggowo dise Pak Antok sitok ya. Sik lanang rada gedhi apange. Sodi ini. Ayo.